Halo. Oh inggih, kalian Ibu Giyanti wonten ing Berbah nggih? Inggih, Pak. Giyanti. Oh inggih, terus nggih, sumangga Ibu. Inggih, Pak, kula badhe nyetir so, Pak. Nggih. Menika Pak. Wonten tilaran saking simbah, Topan Aji, namung menika Pak mboten kerawat. Lah warangkanipun kalian saka nika Pak badhe menapa badhe sama-samaken saged ngubungi wonten pundi nggih Pak? Oh, Ngaten warangka ngaten. Nggih. Namung ngaten Ibu? Inggih. Inggih, matur nuwun Ibu. Nggih, lah menika pilih magepokan kalian bab dumugi. Menika kalau mau menawi wau ngajeng bab pangupuk kawisipun nggih Mas. Nah, kalebet menika bab warangka mbok pilih ingkang damel warangka piyambak menika sinebat merangi nggih Mas. Nah, yaktinipun merangi wonten ing Ngayogyakarta kathah wonten ing pundi mbok pilih mangke Bu Giyarti menika badhe ngersakaken badhe ndandosaken warangka lan sak piturutipun menika wonten ing pundi kathah pun panggihaken merangi menika Mas. Menika Iklan dados wonten Yoja menika estunipun merangi utawi ingkang damel warangka nika kathah. Ingkang kathah nika wonten Nimogiri Banyu Sumurup menika ngantos tunggal desa menika kathah. nggih. Namun menawi tebih menika wonten Yoja kemawon wonten. Wonten nggih. Lan menapa sambet menika saking Bapak Sumilan wonten ing Wonocatur ingkang badhe nderek berpegan sugeng dalu Pak Sumilan. Sugeng dalu Pak. Inggih, sumangga Bapak. Nggih, kala wau ngendikaken nae sakibaripun dipun jerang pecel. Nggih. Menika lajeng dipun paringi menapa niku? Warangan. Nggih. Sakibaripun dipun warangan niku samangke dipun cuci mawi toya melih napa lajeng dipun kedelaken sak lajengipun terus pundi Pak? Oh nggih. Nggih, namung ngaten Bapak? Nggih, kalian nganu Pak, menapa nika? Kula kok nggih wong samangsul menika ya masih Nggih. Tosan Aji menika. Namung ingkang ketun piyambak ngantos pendak taun menika kok sih anu radi resik ning wonten anu cara sanesipun kula mawi napa mawi lisah singer nika kok hasilipun saya sangat nika kados pundi napa kinten-kinten ngirangi menapa saenipun napa kados pundi niku. Oh nggih. Nggih, matur nuwun Pak Sumilan. Matur nuwun Pak. Nggih. Terus menika. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nggih, ingkang nembipun rembag nggih Mas. Sasampunipun dipun warangi, lajeng dipun girah mawi toya, nembe dipun lisahi ngaten nggih Mas. Pun garingaken rumiyin, nggih. Pun garingaken rumiyin. Lajeng pun angin-anginaken. Nggih. Menika pamrihipun kita yakin menawi sampun garing. Nggih. Nembe pun dawahi lisah. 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 Nggih. Semanten ugi sabibaripun pun lisahi. Nggih. Menika nggih pun angin-anginaken rumiyin. Lajeng nembe pun mangke lebetaken nggih pun warangka. lebetaken warangka. Terus nggih. kedah nggih radi sareh. Nggih. Mboten saged kemrungsung anggenipun nggarap. Nggih. Lajeng menika kalau mau Pak Sumilan nggih ngersakaken nyuwun prisa bilih kangge ginakaken lisah singer menika wonten pengaribawanipun menawa mboten dhateng duwung menika Mas Budi. Nggih, menawi saking anu napa sisi fisik menika mboten wonten Mas. Mboten Malah wonten, sae, nggih, sae. Amargi menawi rumiyin menika mawi lisah krengsengan, Krengsengan. minyak kelapa nggih. Menika sok-sok tesih ngemu toya. Oh, Nggih, ngaten. terus malah sok-sok menika saged medal teyengipun utawi malah sok napa mambet amargi menika saking toya klapa nika sok dados mambet tengik ngaten. Nggih. Menawi lisah singer menika saking mineral nggih, minyak bumi menika sae. Nah, katanya mboten ngemu napa toya malih ngaten. Nggih. Lajeng menawi bab warangan menika dados estunipun nika ngerimat duwung menika kedah mawi nalar ngaten. Nggih. Ngaten. Amargi napa menawi mboten mawi nalar nggih mangke risak. Dados nek mung sak anunipun piyambak nika sok risak. Injih. Dados marangi utawi nyukani warangan menika estunipun senajan warangan menika ngemu racun. Nggih. Menika mboten kok ndamel supados
tuwungipun nika beracun mboten. Nggih. Namung estunipun damel kados dene lapisan pelindung wonten wilahipun. Dados kados dene silikon ngaten nggih. Nggih. Amargi menawi sampun tosan menika dados cemeng, Nggih. menika langkung rekaos teyeng menika saged tuwuh, mlebet. nggih saged Nggih. mlebet, nggih. Nah, Dados menika secara tradisional mila cara menapa anti karat ngaten. Mangke menawi dipun tambahi lisah menika saya langkung sae. nggih langkung sae. Dados menawi sampun dipun sukani warangan kedah pun girah nganti resik estu. Amargi warangan menika pun damel saking toya jeram atau toya jeram menika ngemu asam. Asam. Nggih, menawi asam kalian tosan menika mangke tuwuh Reaksi. teyeng. Nggih. Nggih, lan bilih sugi saged pun andharaken lho Mas. Yaktinipun menapa kok kedah jeram pecel menapa saged pami bilih mawi jeram sankis lan sapiturutipun menapa kadar menapa nggih kadar keasaman menika mila benten antawisipun jeram pecel kaliyan jeram sanesipun Nggih, Mas. nggih, nggih.